Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Bu Putri wonten ing piwulangan basa Jawi. Para siswa ingkang bagya mulya, dinten menika materi ingkang badhe dipun sinau inggih menika babagan maca teks Jawa. Nah, menika dados materi favorit amargi saben taun mesti wonten nggih. Para siswa temtunipun boten asing kalian materi bab aksara Jawa. Awit wiwit SD kirang langkung kelas 3 menika sampun sinau, lajeng SMP ugi mboten ketinggalan. Nah, menika wonten SMK dipun lajengaken malih sinau babagan aksara Jawa. Dinten menika badhe sinau maca teks Jawa. Tentunipun mboten susah nggih, amargi menika sampun kulino. Kinten-kinten maca teks Jawa menika napa to?